Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, pepanggihan malih kalih Ibu Suntik ing pasenaunan basa Jawa. Dina iki awak dhewe arep nyinaoni panganggone tembung ngoko lan tembung krama inggil ing unggah-ungguh basa. Panganggone tembung ngoko ing unggah-ungguh basa. Ngoko lugu. Hei Elsa, jare kowe gerah. Loh, kok gerah to, Ndin? Kudune pitakonmu sing bener iku jare kowe lara. Oh iya ya, awake dhewe kan saumuran. Panganggone tembung krama inggil ing unggah-ungguh basa krama alus. Simba arep menyang endi? Piye to, Nduk? Kudune yen mutakon karo Simba iku nggunakake krama alus. Amarga kowe ngomong karo sing luwih tuwa. Inggih Mbah, ngapunten. Ayo dibaleni maneh. Simba badhe tindak pundi? Nah, iku sing bener. Nah, iku mau tuladane panganggone tembung ngoko lan tembung krama inggil ing unggah-ungguh basa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.